nang di ngecak nang anu kono mah gitu deh. Jadi cakene isto, jadi cakene iki yo sing ora ora. Ngeten. Padha tak tanya nek iki cak kerco to iki. Cak iki golongane wong kerco to lho. Lah iki wong kerco anak iso kok sing ngono ta. Yo juri yang ngono gam ngono. Ora tanggung. Lho Mas Panjur kok gak maca? Lah hujane maca to. Ala Bu Sri. Bu Angga senyum Pak Siaro. Yo ming kemae to bro kok nak ming ler. Ayo jogetane. Waduh ra keri ya. Rene gebu. Wis ra kenal aku.
Ya, ayu ni menik-menik anak siapa ya? Ya, pengen anak wedok rasa gaya anak itu. Lo kan lucu ni adik-adik. Oh mbak ya, aku adik. Guyu tabu mas kaboten mahkota popit. Izin dong, mau tapi joget no, golare no. Thank you.
joget aku dhewe. Botol pan gue lebih sedih data. Bukin di ngerca apa nih? Oh ngerca. Duh. Se. Duh. Duh. RBC C tu ya kan? RBC C gula. Iyo. Masih selek. Masih selek.
Jangkane sira kuat. Ube banyu sira kale. Leo. Nenek iki ndilen, pas kibrokan ndilen. Tucah kene iki lan. Mawi. Jajan. Dia mau sakit gitu. RW 1 yang terdiri dari RT 1, 2, 3 dan Oh,
Thank you.
Berarti ini terakhir. Yo. Lah wong mlakune banter kok karena apal kur sak jam tibake. Ngercoy ya.
Thank you.
Kan kono nek sing semapote.